miwah ingkang ringgit jalma sang pandita enteng sukani pun sang resi iya wis santuk pitung dina kancik pamadyaning ratri ing wancinya gegara-gara kinarya ngurmati jumeduling Panakawan Semar Bagong lan besut kang samya tetembangan ya iki sarunge jagung apa Gong? Enake ngene mah sapa sing nembang? Sapa sing nembang? Oh, Ibu Mutarti nak. Lah iya, tak rungokne ku iso nggali-gali rumah aku. Cocok nek digayame iki. Heeh. Monggo Bu. Dangdute gawekno sate bangil Mas. Sate bangil.
Sugeng dalu teman-teman. Maaf. Dan Yamin ini kok gak ono sing ngantuk dingaren. Mbak Witun tok iku ketok. Kayak kaya ngetuni apa ono model wis tambah. Aja diketuni sing wis ya wis. Perkara bojo sampean minggat nduk pulau seberang. Wong ya jek 3 tahun, durung 5 tahun. Ya babah ta. Mula gak wis kecantol wong kono. Didongakno ae ya muga-muga. Nduk kono sukses. Iya, jare usaha tambang kok, Sud. Iya, Pak, usaha tambang. Tambang apa? Anu, tambang iki lho, Pak. Apa? Tambang kelabang. Oh, berarti kelabang itu tambang. Iya, Pak. Wah, jar saiki kelabang sak kilo. Sak kilo piro kelabang saiki? Larang titik. Karo bekecot. Iya, heeh. Ya kanggo mengisi waktu, heeh. Sapa sing durung nembang mau? Bunga sik lah, tak dekno. Ayo Bung, kesini kemari Bung. Ning nung. Iki belajar kendel. Wis kendel nek bungae wis kendel kok. Panggilan. Lah iya, kapanane ala Pak Dalang kula niki masih sepedaan niku tatak. Gak kudu atik ewang. Kula ijen iki lho wani lho. Lah awakmu iku nek moro-moro dicegat wong kula kekno Pak Dalang. Mal-malan yo ngono ae kok. Mboten lho Pak Dalang. Oh gak ya. Mboten. Rasaku kok ngono iki. Duduk. Lah sing nyegat iku mengancam gak ya harta atau nyawa, gak ya mbok kekno hartane timbang nyawa. Ayo to. Tapi yo ngono iku, tapi wong bunga iki anu kok. Wong iku anu. Spesial tapi wong wis gak kira wani. Spesial. Spesial untuk siapa? Tapi untuk Pak Dalang. Untuk Pak Dalang. Ngawur ae. Ngawur keliru. Anakku wis sitok ngawur ae. Iki lho sing ngendang lho durung. Tapi hati-hati, Bung. Pengendang sing kono iku sing jaipong entek-enteki, aja gampang percaya. Iku jenenge Mas Bayu. Wong lanang iku gak kena dipercaya kok, Pak. Iya, wong lanang gak kena. Manis di awal, terus pahit di akhir. Manis di awal, pahit di akhir. Pancene wong lanang ngono iku. Aku dhewe mangkel karo wong lanang ya. Iya. Tapi ya padha ae, masih wong wedok ya ngono. Jare sapa ya gak no. Masih ngono wong wedok gak kira mentas nek gak ono wong lanang, masih ngono. Masih wong lanang ya gak kira mentas nek gak ono wong wedok. Wong wedok iku swarga nunut neraka. Neraka kok gak melok ya lho. Neraka kaya katut ngono lho. Wong lanang tok sing neraka niku. Wong lanang tok. Kok iso wong lanang tok? Wong lanang iku ya bot-bote nyambut gawe ya gak ro dhuwit, masih nyambut gawe rina wengi direwangi, ndas digawe sikil-sikil digawe ndas direwangi, adus keringet. Lho, ngono iku ya kayane ya kanggo sapa? Ayo. Kangge wong wedok. Lah iya. Lah ngono kok wong lanang mbok poyok yae. Rumangsane. Aku lho. Wong lanang ku bagian nyakiti tok Pak Dalang. Nyakiti kek apa? Aku lho nyambut gawe rina wengi jauh dekat ya. Karo wong wedok dicatat 20.000 karo bojoku aku iki. Domong. Masa iya sih Pak? Iya. Masa mek 20.000. Domongi kok kaya aku tak kira wong wedok ngono. Kok tak takokne tutuk omah. Tak takokne tutuk omah. Takokno. Aja coba takokno, mbakmu kereng. Arek kok etese gelane. Nembang nduk. Kanggo Pak Tamaji. Doa terbaik apa kanggo pinanganten? Semoga segera diberi momongan. Amin. Menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya Rabbal Dilancarkan alamin. rezekinya. Dilancarkan rezekinya. Dan lain-lain. Dan lain-lain. Yang baik-baik ya. Iya, nggak boleh yang buruk-buruk itu nggak boleh. Buruk-buruk tidak boleh. Tidak boleh. Ya bener. Jereku no. Aja kesusu kenal wong lanang. Awakmu lho. Mboten Pak Dalang. Sekolahe harus. Kula niki mboten nate pacaran. Mboten nate. Tenan lho ya. Nggih. Oh. Temen lho tak cekel lho omonganmu. Nggih. Oh, ya ngono. Dadi harus sekolah ditutukne sik. Nggih siap. Oke, wis saiki nembang ndang. Nek di WA karo sing ngendang aja
direspon. Tenang mawon mboten niku mboten gadah WA. Heeh. Nek tak WA manut to. Nggih siap. Ya. Arek. Tambah bahaya jarene. Kok tambah bahaya aku ini punya satpam. Pono. Mas Pono. Pono peniti maksudnya kok iso dudu Pono. Nyanyi nduk apa nduk? Niku sejuta cinta nggih. Sejuta cinta. Nggih. Oke, semangat. Ini cintanya buat Pak Dalang bukan buat siapa-siapa. Katanya tadi tidak boleh pacaran. Ya betul. Bener. Betul kan? Betul. Iya, Jan. Ya gendong. Ayo, ngomong nang Mas Damar, Mas. Ndang, ngomong nang Mas Damar, Mas. Semar mau jarang ngomong gala iku Pak Dalang. Loh, ngomong kanggo gending iki lho, kanggo gending kok. Mas. Mas. Bukakno ta, Mas. Apa nih Pak Dalang sing dibuka? Gendinge lho dibukani, gendinge buka demung. Kok ngono ta. iya nang jero gending karawitan iku ana sing jenenge istilah buka. Ana buka tembang, ana buka rebab. Tak kira iku wae dibukakno iku, Mang. Apa? Ya iku, Mang. Apa mula rono ati. Ya. Mas Damar. Ayo Mas, sejuta cinta loh Mas. Kanggo Pak Dalang jarene kok. Boten. Arek-arek iku senengane ngono iku lho. Ojo sentimen karo bunga kok iso. Boten. Ketoke ngono nek nesu elek lho iku bunga iku. Pira nesu piye? Mboten kok. Kok gak ya. Ampun jinak. Iya. Yuk, sejuta cinta untuk semua. Terus tetep tarum yati Jawa Timur tak ubengi Jawa Tengah tak berani Jawa Barat ora keri nanging ra ono sing ngerti Bagus
sejuta cinta. Nuwun makasih Nduk Cahayu. Sama-sama Pak Dawang. Jos duduk manis kembali. Heeh. Saiki blendere Mbak Ajeng lah. Heeh, Mbak Ajeng. Heeh. Sepote apa cow Mbak Ajeng iki cow enake? Heeh. Rek ayo rek mlaku-mlaku nang tunjungan. Rek ayo rek mlaku-mlaku bebarengan. Mbak Ajeng, mau duet apa mau nyanyi sendiri? Boten duet kali sinten. Loh, katanya tadi itu sama seseorang tadi katanya. Boten. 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 Walah, ngoten ya. Lah iki apa Mas iki? Mas Rizky. Boten. Apa kok boten? Boten. Nah, apa Mbak Billy ada request mungkin bapaknya. Nah, napa gitu-gitu. Nah, Mbak Billy ingkang tasik mirsani salam mugi dhateng Bapak Kepala Desa, Bapak Jamilun. Ngapunten mau dereng saged mampir delalah keprak kula keri dados kula harus pulang ke rumah mengambil keprak. Awan mau besok arep ajengi mantu nggih Pak Lurah nggih. Ajengi mantu. Ah ya menika monggo Mbak Ajeng kira-kira dibuatkan apa untuk bapak yang hadir. Kira-kira gendingin apa? Nonton wayang? Boten. Apa? Disukani melati rinonce mawon. Melati rinonce. Sing demung apal pora melati rinonce. Selindron apa pelok? Oh, pelok. Pak, apa esut? Gak ana godhong-godhong sing garing titik ta, Pak? Lah apa e? Weteng iki lho ana sing nyondol Pak rasane. Kebelet aku, Pak. Nek ana godhong yang golek watu-watu kono. Waduh, Pak, aku mau mari mangan ale. Metune ale, Pak, metune, Pak. Iya, kayakno sing sigran Nduk kanggo pamungkas sing ngatur. Gendang dibacut lakone sanding masjid aja nganti ketungkok adzan subuh. Sing sigra apa kira-kira? Sambel kemangi ki enak esuk-esuk ngene iki. Kadung tresno mawon. Kadung tresno ya langsung didangdutne. Nggih. Oh ya, yang demung Mas Damar, ada Mas Kiki. Lah itu yang jaket hitam itu siapa itu? Mas siapa itu? Yang jaket hitam. Semerap. Mboten semerap. Pak kenal lo yo. Nggih, mboten kenal. Mboten kenal. Nggih. Yang samping itu Mas Aji. Mas Aji lagi games. Yuk, kayaknya kadung tresno semangga. Yen sangot wimbo batu
kasih. Lo sudah selesai nih tadi. Oh nggih, duduk manis kembali Mbak Ajeng nggih. Saiki Depi karo Mbak Desi. Iku Pak Dalang wonten request. Napa? Puspita Nala. Puspita? Puspita Nolo. Nolo. Oh nggih. Hafal nggih? Hafal. Oh iya ngono iku. Cukak. Aku juga suka sekali. Kok ngatek rene. Oh, gak sepot. Enggak mau, aku enggak di spot. Hah? Aku mau yang spot yang sogok, keri. Ayo rek. Apa iku sogok keri. Gendinge iku lho apa? Puspita Nolo, Mas. Oh iya Puspita Nolo. Langsung kepang. Sinambi makan. Kamu tadi kesini sama siapa? Sama Hasan. Sama Mas Hasan. Iya, sama sayang aku. Iya sama Mas Hasan. Yang paling tampak sendiri. Iya. Lah wingi kok duduk ayo? Ambek sapa wingi? Kemarin. Sama Mas Pendi. Loh. Ayo, kamu kasihan loh gitu tuh. Kasihan ya Mas Nggak Hasan boleh. ya. Tapi aku kemarin sudah bilang kalau aku mau pergi sama Mas Pendi. Oh. Gak dia papa no Rizky ini loh. Aku nggak suka sama Rizky potong dia. Iya ini ya. Iya nggak suka aku. Dumeh yange gak melu iku lho. Yo, Puspita Nala dibuatkan. Gendang dipacut lakone. Ning nung. Langsung jam. Iya. Nggih Mas Bayu. Wanutya ayu utama Bayu ngambara ruming puspita dasar salah kunto agawe semseminolo semulir pahit matu lindri nyawang netramu dasar lancir kuning anggukah rasa tresnaku tak kira nek gending gamelan ta apa tibake musik iki. Iya, Mas. Ya disesulih no nek ada permintaan musik wong musik wis mambengi kok. Sudah, Mas.
Disesule gending gamelan. Yo kanggo pamungkas ngatur gekne pepiling ya. Mbak Desi, gendang dibacut lakone ya. Engko karo sinambi dahar sesarengan. Yuk, sumangga. Sadi elengke wis wancine padha nindakake aten wis kemedhek bayai sembayang tapi wajib dawe pangeran salat ati cakae agama waktu kututan sati joko nanti istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah sepadher lan asar salat sayang tingatoke tindakmu perintah agama ngilingono ning donya mong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Matur nuwun duduk manis kembali nduk Cahayu berdua kong yang mau iya nak mbok pilih kirang langkung benjang saged kepanggih malih ya bagune asung dedonga nak marang keluarga besar Bapak Tamaji ingkang nikahaken putra lan putrinipun mugi tansah dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan momongan. Lan uga Bapak Tamaji sak keluarga mugi dadosa tansah lumintu rezekinipun tinebena saking sekabehing balak sengkala kari seger kuwarasane Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Manuk perenjak kok ngganter ae lho moh iko kok getepang-getepeng kok ana ndara janaka moh. Monggo Gus. Pinarak wonten mriki. Ramane saci sesora eta sana wala natian lamun Ulatono pundiku tanyo kidul wetan tlatahnya mangendralaya sumyak sumyu ing wong utang ilmu rasa sumyu wong utang ilmu rasa
temben rawuh ngriki ndara kula pamadyaning Pandhawa lan panenggak Pandhawa kalian ndara kula Kresna Kakang Semar kawuning ana yen to dina kalungguhan iki bakal tak ajak mlaku bebarengan tumuju ing negara Giribajra kagi ing kono ana ratu leketeking jagat gelah-gelahing bumi ingkang aran Prabu Jarasandha kang dina iki wis ngrangket ratu manca negara cacah 97 kurang 3 ganepe bakal nganakno adicara sesaji Kalalodra Kakang Semar. Nggih kula nggih kepireng niku. Ning pancen negari Giribajra nika negari ingkang wingit sanget awit tiyang lintu negari ingkang badhe lumebet wonten saklebeting negari Giribajra menawi mboten kenal niku wonten salah setunggaling tambur ingkang saged mungel piyambak kinarya tandha tengara menawi to negari Giribajra badhe ketaman mengsah ndara saged panjenengan badhe pinanggih kalian Prabu Jarasandha ning kedah ngruwat wujuding tambur menika langkung rumiyin. Oh ladalah Kakang Semar banjur diruwat iki tegese kaya ngapa ngeten nalika semanten dumadining tambur ingkang winastan tambur Gurnita niku saking badanipun Prabu Briyadrata Swargi ingkang dipun sedani kalian anake dhewe pun Jarasandha nalika semanten Jarasandha tega wentala mejahi dhateng ingkang rama pun Prabu Briyadrata. Lho lah sebabe kaya ngopo Kakang Semar? Prabu Briyadrata niku nggadah garwa kekalih bobot si Jarasandha eloke kahanan bobotane garwa loro menika setengah badaning Jarasandha cilik niku dibobot mbok tuwa setengah badane Jarasandha cilik dibobot mbok enom. Lajeng basan pun lair procot Prabu Briyadrata rumangsa wirang duwe anak kok wujude parweding banjur diguwak teng tengah alas. Tengah alas Jarasandha cilik kang badane dadi loro mau ditemu kalian Nyai Jara banjur den gula wentah den tempukaken dadi dipun paringi tetenger Raden Jarasandha cilik mila pakulitane belang sitok biru sitok rada kuning sisih tengen biru sisih kiwa kuning. Sak menika basan wis gedhaka cilik Jarasandha saya dangu saya gedhe kepengin takon sapa sejatine sapa wong tuane banjur dipun sejarahi kalian Nyai Jara salah setunggaling mbok randha ingkang mapan wonten ing wana kala wau. Banjur Kaki Semar nggih dipun paring pirsa yen to Jarasandha menika anak Ratu Giribajra Prabu Briyadrata. Saklajengipun muntap sakjroning penggalih Prabu Jarasandha karepe kepengin males hukum marang bapake dhewe. Kocapa sampun kenging tumuju wonten negari Giribajra mboten dangu dipejahi Prabu Briyadrata kalian Jarasandha. Lah niki enten lakon anak wani kali bapak. Banjur bapake niku dibeset kulite didadosaken tambur wonten ing sakndukuring Kraton Agung negari Giribajra. Lah tambur menika nek mboten diruwat mesti saged muni piyambak. Ngono Kakang Semar. Nggih. Kula niku sampun ngertos wong bolak-balik kula niku penggalane golek kayu teng menika papan wates ing negari Giribajra. Tur maneh nggih kepireng saking ujaring Mbok Bakul sinambi wara. Banjur yen wis ndak ruwat kelakon lah menika menawi sampun karuwat sukma ingkang boten saged minggah wonten ing swarga langgeng wong tasik manjing wonten ing swarga gantungan utawi swarga bandang si Prabu Briyadrata menika kepengin saged sampurna menawi to bareng kalian patine si Jarasandha. Lah ning kudu dipun ruwat supados saged to minggah wonten ing alam kelanggengan. Iya yen pancen kaya mengkono Kaki ayo ndak kanthi mlaku genah-genah tumuju ning negara Giribajra. Wah ayo
Mo iki engko selak udan kekican sambung ngobor sing penting ayo tekan Giribajra enggal bisa mungkasi pakartine Prabu Jarasandha kang nista candala bebuden. Monggo saya kula dherekaken Gus pun adoh-adoh saking anggen kula lumampah. Gumuring jalma mamong sawaya yen pinireng kadya nreseping driya ing kacarita lampaira panengah Pandhawa ingkang giya anjemparing ponang tambur gurita kanthi laku sesideman dedelikan saka sakwali ing tetanduran ponang tambur giya sinipat jemparing medal sukmanipun Prabu Bryadrata ingkang pinanggih kelawan Raden Janaka jagat set. Gedhe panuwunku Raden dene jeneng sira bisa nguwalna sukmaku ingkang mapan ana ing sajroning tambur gurnita iki aku bakal bisa manjing ana ing alam kelanggengan nanging aku gelem manjing yen to bebarengan kelawan anakku si Jarasandha muga-muga kalis ing sambikala nir ing rubeda lakumu Raden. Sena kaya ngopo diteng Kresna kakangku kae tambur gurita wis tirinuwat kelawan Nyai Janaka kari awak dhewe bisa lumebu kanthi ora ana kang nyurigani gage mara ayo den temoni Prabu Jarasandha iso dielingna sarana aris saya becik nanging ora kena kudu didadekna korbaning sesaji Rajasaya.
katingal sumunaring mendung petak yen Cinandra kadyon reseping driya gagat enjang wus katingal dalah enak anggonku cumondhok ing Pasewakan Agung Negara Giribajra. Lah kok iki aku pethuk lawan wong kang aku durung tau tambuh. Sapa iki? Prabu Jarasandha. Ya aku Prabu Kresna nata ing negara Durawati ndak njaluk bakal ngimutno marang lengganane atimu culna Ratu 97 sing wis kok kunjara. Derajat apa sliramu dadak malah bakal nuturi Jarasandha dewa bebasan nggo gaman bledhek gak tak gugu apa maneh kok diapuranmu nek perlu awakmu dadi ratu sing angka 98. Oh Yai Sena kaya ngapa diteng Kresna kakangku sasat ngemping loro genjah pati enggal adep ana mapan keberan aja sing cilik sing gedhe pisan gawa rene tak tandingane. Apa Raden? Aku Raden Werkudara Wijasena. Ora kena tak elingno sarana becik tungkakku tampan ana kelakon mati dening wah. Oh. Oh. Hey. Sena. Wah, lah kok nglukruk kalah. Kalah? Iya, kalah. Loh, lah banjur nata Jarasandha digdaya aku ora aku. Lah dalah. Aku wis weruh pengapesane gandeng dumadine Jarasandha iki separuh awake iki nandut ibuke tuwa, separuh awake iki nandut mboke enom. Pengapesane Jarasandha beseten ana nggone wadidange. Wadidang iki apa? Wadidang iki ngesore bokong. Banjur tamakno ajimu yaiku pusakamu kuku Pancanaka beseten dadi loro. Mati kelakon Prabu Jarasandha budal dina iki. Aku papano sak nalika cinandak badaning Sang Jarasandha kalian Raden Wijasena kuku Pancanaka godhen syagakaken odot saka jempolane
Kya den jojoh wadidange Prabu Jarasandha saknalika beset sigar dadi loro mati njrebabah depani lemah sang Jarasandha. Lah iki patine Jarasandha Roro ana satriya nom-noman kang tumeka apa bakal arep mbela patine si Jarasandha? Oh pangapunten mboten duh Sang Prabu, kula menika sejatosipun putraning Prabu Jarasandha ning kula ugi mboten sarujuk menapa ingkang dados pakartinipun Kanjeng Rama Jarasandha. Kula malah kepara nderek ngemutaken dhateng Kanjeng Rama kula ning ewa semanten beguguk makuta waton gajah bondan tanpa serati. Lah dalah bagus nek pancen kaya mengkono. Sapa jenengmu? Kula menika Jayatsena. Ya Jayatsena, gandeng sliramu duweni niat kang becik sarta apik. Saiki palungguhan negara Giribajra komplang sakpatine Prabu Jarasandha. Yen pancen kaya mangkono jeneng sira madeka dadi ratu ing Giribajra ngenteni bapakmu kang nista Candala bebudene. Banjur ratu 97 sing wis dijeblosno pakunjaran enggal uwalna bakal tak ajak mlaku bebarengan tumuju negara Ngamarta. Nuh nggih sendika mangestaken dawuh sinuwun. Sewu matur nembah nuwun. Wangkara anyoroti mega lan gunung-gunung binarung oceng kukila yen kapyarsa gawe ngesing griya. Pepak jangkep sarat lan pitukon sesaji Raja Saya giya dipun kempalaken ing madyaning alun-alun negari Ngamarta. Ratu satus sami makempal sarana anyekseni lan ugi sinaringan praptaning pitu Brahmana wiku ingkang sami asung dedonga kunjuk mring ngarsaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Pun kembar Nakula Sadewa ngakempalaken ulu pawetuning bumi dipun makempalaken wonten ing madyaning alun-alun negari Ngamarta giya nglumadekaken sesaji Raja Saya kunjuk ngarsaning Gusti ingkang Maha Kuwasa.
Dewa Bathara ya jagat dewa mangestungkara wilahing awigenam astunama sidam kanthi pepaking sakabehing uba rampen sesaji Raja Saya kanthi sesaji kurban sakpatining Prabu Jarasandha pawongan kang nista candala bebudene sesaji Raja Saya bakal lumadi yen wis dumadi negara Ngamarta enggalo antuk tetamba waluya temajati jati temeng waluya kadi ing wingi uni dadi negara kang subur makmur gemah ripah karta tata tentrem tur harja jagat nyekseni ku ambil bulu sebatang ngerti aku wis ngerti hatimu Aku wis ngerti karepe tembe murimu yen pancen kowe duwe rasa kumba-kumbi terus terang aku kapakan ngetoni pancen urip donya akeh godane lana waton duwe nasib dhewe-dhewe apa mo ya nak kanthi raharjane negara Ngamarta dadi negara kang subur makmur gemah ripah karta tata tentrem tur harja muga-muga raharjaning Ngamarta sumrambah marang keluarga besar Bapak Ramaji anggenipun kagungan kersa tansah tinebena saka sakabehing balak sengkala kari seger warase pinaringan rejeki melimpah ruasa ambrah-ambrah tur nggih barokah Allahumma amin amin ya rabbal alamin ya slamet sing nanggep slamet sing ditanggap lan slamet sing nonton tanggapan wayang mati nggawa rejeki wayang seda ninggali donya kata salah lupute nyuwun agunging samudra pangaksami akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.